Bismillahirrahmanirrahim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Tsumma usriya. Oh, Tsumma usriya mongko nuli den Isra'na apa biruhihi lan ruhi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa jasadihi lan fisike Kanjeng Nabi. Wa jasadihi lan fisike Kanjeng Nabi utawa awake Kanjeng Nabi. Jadi beliau mi'raj itu ya sak roh dan jasad, roh dan jasad. Ya kodotan kelan melek. Nabi dalam keadaan terjaga, dalam keadaan melek minal Masjidil Harami. Nabi di Isra'na sangka Masjid Haram ilal Masjidil Aqsa maring Masjid napa Aqsa. Wariha bihilan telatarane Masjid Aqsa al-Qudsiyah kang bangsa Qudsiyah, bangsa bersih, bangsa suci. Kudus iki maknane suci, al-Qudsiyah. Wa urijalan den terbangno sapa bihi Nabi, diunggahno. Wa urijalan den unggahno sapa bihi Nabi. Ya tetep seringe naik napa mabni majhul nggih, seringe fi'il mabni napa majhul niku gadah naibul fa'il berupa huruf napa jar majhul. Wa urijalan den terbangno sapa bihi Kanjeng Nabi ila samawati maring pira-pira langit. Para amangka ningali sapa Nabi Adam ing Adam fil ula ing dalam langit yang pertama. Langit pertama ketemu Nabi Adam. Waqad jallalahul waqar wa ala. Waqad jallalan teman-teman ngliputi hu ing Adam apa al-waqaru ketenangan wa ala lan ngluhuri apa waqar hu ing Adam. Artinya Nabi Adam itu teduh sekali, anteng sekali. Wa ala ningali sapa Nabi fisalina ing dalam langit sing kedua Isa bin Maryam al-Batul, iku Maryam al-Batul sing banget sucine, al-Barrah kang banget apike, at-taqiyah sami banget takwane. Wabna kholati lan ngali ing putrane pernah bulike Maryam yaiku Yahya. Putrane bulik, rupane Yahya alladzi kang utiakan den paringi sapa Yahya al-hukma hukum fi halisibahu ing dalam zaman cilik Yahya. Apa ya Yahya khudil kitab wa fiqwa wa atainaul hukma sabiya. Waro ala ningali sapa Nabi fisali sate ing dalam langit sing ketiga Yusuf ing Nabi Yusuf. Di surati lan bentuk Yusuf al-jamaliyati kang bangsa ganteng. Mangkhase Yusuf niku sifat suratihil jamaliyah. Wa fi rafiati lan ing dalam langit keempat Idris ing Nabi Idris ala dikam. Rafa akan ngangkat sapa Allah maka nahu ing posisine Idris wa a'la lan nguhurna sapa Allah ing Idris. Wa fil khamisati lan ing dalam langit kelima Haruna ketemu Nabi Harun al-muhabbab kang den senengi fil ummatil israiliyati ing dalam komunitas umat Israel. Wa fisati Musa yang ketemu Musa. Wa fisati lan kanjeng Nabi ing dalam langit ke-6 Musa ketemu Nabi sinten Musa. Alladzi rupane Nabi kalama ingkang ngendikani ku ing Nabi sapa Allah taala wa najalan kebisian sapa Musa ku ing Allah. Terus Musa itu langit ke-6 ya keren maksud apa? Maksud dhuwur ya. Wa fisati tertinggi wa fisati lan ing dalam langit ke-7 Ibrahim ketemu Nabi Ibrahim. Karena kanjeng Nabi niku zuriyae Nabi sinten Ibrahim. Makanya Ibrahim itu paling tinggi di langit keberapa? 7. Alladzi rupane kang jaa kang teka sapa lagi robbahu ing pengirane lagi bisalamatul qalbi lawan selamat ati. Nggih Ibrahim niku sifat khasin apa isja rabbahu biqalbin salim. Lan iki riwayat napa alladzi jaa rabbahu bisalamatul qalbi. Mendene makna ayat apa isja rabbahu biqalbin salim. Nabi Ibrahim sowan pangeran itu selalu karep apa atine selamat. Bahus mitawiyah lan apike batin. Tawiyah manane barang sing dilempit manane apa keapiane batin. Jadi Ibrahim itu orang yang cara berpikir sangat sehat, sangat suci, sangat gak drengki itu apa salamatul qalbi wa husnit tawiyah. Wa hafidzalan jaga sapa Allahu ing Ibrahim minari Namrud saking apine Namrud. Namrud misami jeneng-jeneng ajam niku macane mesti ganten-ganten. Tapi sing masyhur nek di Jawa modern apa Namrud napa. Tapi teng mriki ditulis napa Namrud mboten masalah. Wa afalan bitasna sapa Allahu ing Ibrahim. Di antara sifat Nabi Ibrahim yang terkenal seperti terbebas dari apinya sinten Namrud. Bon niku titik. Nah niki sing khas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sumarufi'a mongko nuli den angkat sapa Rasulullah masih ditinggikan lagi setelah sampai Sidratil Muntaha masih ditinggikan lagi ila Sidratil Muntaha maring puncake Muntaha.
Wis gak kena dimaknani pokoke Sidratul Muntaha tempat tertinggi. Jadi Muntaha maknane nggon paling katok, nggon yang tidak ada di atasnya lagi. Ini apa Sidratul Muntaha. Kanjeng Nabi sampai sana tentu Ibrahim tidak ikut, Jibril juga enggak ikut. Ila ansami'a temeko ento pireng sapa Nabi sori fal aqlami ing geret-gerete pena. Penane ku nulis, kerak nulis, maksudnya nulis itu ada suaranya. Napa sori fal aqlam bil umuri lan pira-pira perkara al-maqdiyati kang wis den putusno. Jadi kamane Nabi sampai berso proses penulisan ajal, penulisan rezeki, penulisan apa saja yang terjadi di dunia ila yaumil qiyamah. Nabi masih ditinggikan lagi ila maqamil mukahafati maring makom adep-adepan langsung. Alladzi kang qoroba kang marakno ing Nabi sapa Allah fihi fi maqamil mukahafah. Wa ajnahu lan marakno sapa Allah dari kata ajna yudni ibnaan marakno sapa Allah ing Kanjeng Nabi. Jadi Kanjeng Nabi didekatkan lagi langsung berhadapan-hadapan dengan Allah. Ya meskipun kita yakin bila kaifin walan bisorin. Wa amata lan ngilangno sapa Allah lahu maring Nabi. Allah ngilangno hujubal anwari ing pira-pira hijab kang rupa beberapa nur al-jalaliyati kang keagungan. Allah tentu punya hijab. Lah hijabnya itu berupa nur-nur itu. Dan nur-nur itu dihilangkan supaya Nabi sakit mukahafah berhadapan langsung dengan Allah Subhanahu wa taala. Wa arahu wa ara lan mirsakno sapa Allah nggih wa ara lan mirsakno sapa Allah sing kata ara yuri irayatan wa ara lan mirsakno sapa Allah. Jadi wazannya ikut af'ala napa ikut apa af'ala. Wa ara lan mirsakno sapa Allah ing Kanjeng Nabi mirsakno bi ainai ra'sihi kelawan meripat atau suca lorone Kanjeng Nabi min hadratir rububiyati saking hadroh rububiyah ma ing apa wae ara kang mirsani sapa Kanjeng Nabi ing ma wa basatolan gelar sapa Allah lahu maring Nabi bisutal idlali ing gelaran-gelaran ngerti fil majali ing dalam pira-pira medan azatiyati kang musazzal menunggu terus sadangan-angan pokoke kita yakin Kanjeng Nabi ketemu Allah Subhanahu wa taala karena Allah laisa kamitslihi syai'un ora usah mbok bayangno napa ora usah napa dibayangno dadi yakin tapi ora usah napa dibayangno mergo ma khatara bi dzalika fa Allahu bi khilafi dzalik apa saja yang kamu bayangkan tentang Allah hakikat Allah tidak demikian mergo Allah mukhalafatul hawadits dan misalnya bayangno Allah ning dhuwur ya kalau makna dhuwur maknanya Allah tidak tersentuh Allah zat yang maha luhur yang tidak hina tidak bawah maka itu baik karena Allah mesti maha luhur paham ya saya nak kowe muni maha luhur dengan arti Allah di atas dan butuh tempat yang bernama atas kowe berarti kafir mergo nganggep Allah butuh tempat paham ya jadi kita yakin Allah itu di atas dengan makna itu satu kalimat penghormatan paham ya disebut ta'ala maha agung maha luhur tapi bukan berarti Allah butuh tempat yang bernama atas. Karena kalau kamu katakan Allah butuh tempat, berarti Allah butuh makhluknya, yaitu tempat. Tempat bagaimanapun statusnya akan namanya makhluk. Padahal Allah itu qiyamuhu bi nafsihi. Allah itu berdiri dengan zatnya sendiri, tidak butuh tempat, baik itu atas maupun bawah. Jadi kalau kamu katakan atas dengan makna takzim, makna penghormatan, ini bukan apa-apa. Itu jenis apa? La tudrikul absar, wa huwa yudrikul absar. Sausé Allah ketemu Kanjeng Nabi utawa sausé Kanjeng Nabi ketemu Allah wa farada lan merdokno sapa Allah taala alaihi ngatasi Nabi wa ala ummati lan ngatasi umat Nabi Allah merdokno khamsina ing 50 apane salatan salate saat itu diwajibkan 50 apa salat summan halla mongko nuli turun al manhal maknane turun secara deras maknane Sayyid Muhammad ada kitab jin al manhalul latif sesuatu yang turun secara deras iki apa manhal apa summan halla mongko nuli turun utawa deras apa sahabul fadli apa mega keagungan atau mega keanugerahan faruddat mongko den balekno apa khamsun ila khamsin maring 5 amaliyatin kang bangsa perilaku kemudian fadlnya Allah menjadikan salat tidak jadi 50 tapi cukup 5 itu bahasa balaghah napa summan halla sahabul fadli faruddat ila khamsin amaliyah tapi walahalan iku tetep wati khamsun asrul khamsina utawi tetep untuk ganjaran 50 kama kaya dene perkara sak kang ngersano sapa Allah ing mafil azali ing dalam zaman azali wa qada lan wis mutusna sapa Allah ing iki hu ing iki lama jadi sebetulnya dari awal Allah yang menghendaki 50 dulu
Tapi prakteknya jadi 5. Artinya enggak boleh kamu katakan Allah punya pertimbangan ulang, enggak boleh. Berarti ilmu Allah Ta'ala mutajaddid, sesuatu yang baru. Jadi oleh keyakinan ini. Sakjane Allah dari awal itu ngotot tapi gawe 50. Bareng delok Kanjeng Nabi ra mentolo terus ngevaluasi ulang didadekno 5. Lha iku ora oleh. Karena kalau seperti itu berarti ilmu Allah Ta'ala mutajaddid. Allah menjadi tahu setelah banyak evaluasi. Nah, itu tidak boleh. Allah tahu sebelum evaluasi dan tanpa butuh evaluasi. Jadi dari awal Allah berso, aku tak muni 50 meskipun nanti jadinya 5. Itu sini apa? Kama sa'a fil azali wa qada. Jadi enggak boleh Allah evaluasi, Allah mikir ulang, ora usah. Dari awal Allah sudah tahu kalau kejadiannya demikian. Suma ada mengkonuli bali sapa Kanjeng Nabi fi lailatihi ing dalam bengine itulah Isra. Jadi Nabi terbang langit setinggi itu malam itu juga bisa kembali ke Mekah. Mulane jadi berita sing fasad dakok mongko bener ing Kanjeng Nabi sapa As-Siddiq Abu Bakar Siddiq di Masrahu kelan perjalanan Kanjeng Nabi wa kullu di aklin lan benerno saben-saben wong kang duweni akal. Jadi domire niku fasad dakok Siddiq wa saddaqahu kullu di aklin wa rawiyah. Jadi kulun iki atofe teng As-Siddiq berarti napa? Fasaddaqahu Siddiqu wa saddaqahu kullu dzi aqlin wa rawiyah. Peristiwa itu dibenarkan oleh Abu Bakar Siddiq wa kullu dzi aqlin lan dibenerno oleh saben-saben wong kang duweni akal wa rawiyaten lan pemikiran. Rawiyah pikiran sing nyegero wong Arab nak muni rawiyah. Wa kadzabat lan gorono ing Kanjeng Nabi sapa Quraisyun sapa wong Quraisy. Karena peristiwa itu dianggap aneh. Masa satu malam terbang sampai langit Sabtu itu, malam itu juga pulang. Maka banyak orang Quraisy yang kadzabathu Quraisyun, banyak yang tidak percaya. Tapi Abu Bakar Siddiq dan semua yang punya akal sehat semuanya percaya. Disebut apa? Qad faza siddiqun bi tasdiqin lahu wa bil uruji sidqu wa fa'alahu. Wartad dalan dadi murtad sapa man wong. Abdullah kang nyesatna hu ing man sapa asyaiton setan wa aqwa lan tekse nyesatna sapa setan hu ing man. Pun kula terus naik terus walhasil peristiwa Mi'raj niku akhirnya digabung sing jenengan nglakoni saiki. Dadi sampean nak maca tahiyat itu cerminan niku riwayat-riwayat guru-guru kita mulai Syekh Mahfud sampai Kanjeng Nabi niku pas Rasulullah sowan Allah ning maqamil mukahafah napa maqamil mukahafah niku Kanjeng Nabi matur teng Allah at-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatu lillah. At-tahiyatu tawi sekabehane penghormatan. Al-mubarakatu kang berkah kabeh, at-thayyibatu kang suci kabeh, at-tahiyatul mubarakatus sholawatu as-sholawatu kang agung kabeh. Mergo sholawat itu maknane ar-rahmah al-makrunah bit-ta'zim, napa? Ar-rahmah al-makrunah bit-ta'zim. Semua kehormatan, semua kesucian, semua apa saja yang baik iku lillahi namung kagungane Allah. Terus dijawab ambek Allah, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Dados sing sampean waca pas tasyahud niku dialeke Allah kalian Kanjeng Nabi. Sawise Allah dipuji-puji Kanjeng Nabi terus Allah gendenan matur Kanjeng Nabi, assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Utai keselamatan iku alaika dengan sira ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Kemudian Nabi itu merasa sangat tidak egois, merasa sangat kalau beliau sudah beruntung. Sudah sangat beruntung karena didhawuhi Allah, assalamu alaika Muhammad, kamu pasti selamat. Kamu pasti dapat keselamatan ayyuhan nabi. Terus Nabi eling umatnya. Sehingga Nabi minta sama Allah supaya keselamatan itu tidak khusus beliau, tapi sumrambah atau ke umatnya yang lain, sing gelem Islam, sing gelem saleh. Akhirnya Nabi usul assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Ya Allah, betul, salam memang untuk kita, tapi tidak hanya saya sebagai pribadi, tapi wa ala ibadillahi sholihin, dan semua hamba-hamba Allah sing saleh. Terus qadiyah utai kalame Nabi assalamu alaikum bukti bahwa kita punya Nabi yang sangat-sangat tidak egois. Wis dijamin Allah assalamu alayka ayyuhan nabiyyu, tapi Nabi minta tuh assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Pun sause niku terus Nabi matur
bareng-bareng para malaikat, asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Terus salat, karena salat itu hasil dari mi'raj, seorang lagi salat itu hasil dari apa? Mi'raj, maka kalimat-kalimat itu ditetapkan oleh ulama sebagai kaifiyahnya tasyahud, sebagai kaifiyahnya tasyahud. Jadi kira-kira ya gaya duduk Nabi pas sungkeman be Allah ya kayak gaya duduk kita ketika tasyahud, duduk sungkeman ya. Mulane apa? Pas seperti Nabi pas mukafafah ya pangeran matur apa? At-tahiyatul mubarakatus shalawatut thayyibatun lillah. Terus dijawab Allah napa? Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah wa barakatuh. Itu kan hanya untuk Nabi. Nabi tentu sudah sangat terima kasih, tapi merasa ada yang kurang. Karena di situ tidak dibicarakan jaminan umat-umatnya yang lain dapat salam. Makanya Nabi terus mengusulkan apa? Assalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin. Jadi kira-kira nak diterjemah, ya Allah, salam itu saya terima untuk kita, tapi saya juga mohon semohon-mohonnya, minta seminta-mintanya, bahwa siapapun dari umatku yang soleh ya dapat dari salam itu. Nah, jeneng soleh rasa kasihan dungo, nek soleh iku didongakno wong sak donya. Assalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin. Tapi nek ape fasik entek oleh mundungo ya ora mlebu wa ala ibadillahi sholihin. Ana rata-rata wong saleh nek ndonga ya biasa. Kok usah ribet nangis geger. Kowe saleh tok terus ndonga sak kadare wis cukup. Mergo wis assalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin. Kowe kepen definisi saleh. Ora tau kodok ya saleh. Kok angel to padha. Nek gak tau kodok saleh. Angel to. Berarti sing tau kodok ya ora muni ngono. Pokoke ngono. Mulane wong ngaji benda dadi salat iku hasil mi'raj, apa? Salat iku hasil mi'raj. Mulane kalimat-kalimat sing terjadi ning mi'raj iku diabadekne ulama. Tentu ulama iku di silsilah ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Mesti ana sita at-tahiyatul mubarakatus shalawatut thayyibatun lillah. Terus dijawab Allah, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Terus Nabi mengusulkan, dan usulnya Nabi pasti diterima karena beliau kekasih Allah, diterima. Assalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin. Summa arodo mongko nuli kepuna maknani mentokno tawa-tawa lho, kira wong cara menawarkan diri ya. Nek kepuna maknane apa? Mentokno maknane menawarkan diri. Summa arodo mongko nuli nawarno sapa dani nafsahu, memaklumatkan diri, menawarkan diri nafsu ing awak dhewe Nabi alal qabaili ing atase pira-pira daerah. Oleh memaklumatkan diri di annahu lan satune kanjeng Nabi Rasulullah iku utusane Allah. Jadi di antara syarat Nabi itu harus berani memaklumatkan kalau beliau adalah seorang Nabi supaya fungsinya jelas. Fil ayami ing pira-pira dina al-mausimiati kang bangsa musim haji. Terus haji niku ibadah sing jahiliyatan wa islaman. Iki sederenge enten kanjeng Nabi, sederenge ana Islam niku semua orang sudah napa haji. Makanya momentum tepat dakwah dalam musim napa haji. Termasuk saat itu orang Yatsrib, orang Taif, beberapa orang dari mana-mana datang ke Mekah. Nah, Nabi terus menawarkan diri, saya ini Rasulullah, saya ini Nabiullah. Fa'amana moko iman biklan Nabi sapa sitatun wong 6 minal ansori saking wong ansor. Ikhtaswa kang tertentokna hum ing sitah sapa Allah taala firidho lan ridane Allah. Kemudian ketika Nabi menawarkan diri di musim pertama ada 6 orang ansor sing iman. Niku berarti periode pertama hanya orang 6 ansor orang 6 ansor. Wa hajjalan haji minhum saking wong ansor fil qabili ing dalam tahun berikutnya sapa isna asyara. Sapa wong 12 apane rajulan wong lanang. Wa baya'u lan bi'at sapa isna asyara rajulan hu ing kanjeng Nabi bi'atan iklan bi'at haqqiyatan kang nyoto. Berarti tahun kedua ada 12 orang ansor yang siap berkomitmen bela Nabi mati-matian. Iki napa wa baya'u bi'atan haqqiyah. Seman sorofu mongkor muni padha mulih sapa isna asyara rajulan, mulih ke Yatsrib maksudnya ke Madinah fadzahara. Mongko pertelo Islam bil Madinah ing dalem Madinah. Fakanat mongko ana apa Madinah iku maqilahu, iku sok ben dadi nggon panggonane Nabi wa ma'wahu lan nggon netepe Kanjeng Nabi. Jadi makanya Nabi pertama datang ke Madinah disambut Tola al-Badru alena karena 12 orang Ansor ini mati-matian menyebarkan Islam di
Medina. Jadi mereka orang-orang yang luar biasa. Masyhur kan? Nabi badai ikut langsung ke Medina. Jadi kata orang-orang Medina gimana? Jangan tahun ini ya Rasulullah, kita siapkan semuanya sampai wong Medina banyak sing Islam. Baru jenengan kita panggil ke sana. Jadi akhirnya Nabi mau Medina terus berjuang koji dari nol, tapi sudah banyak sing Islam. Wa qatima lan rawuh alaihi ing atase Nabi fil amisali sing tahun ketiga. Maksudnya ing atase Nabi maksudnya datang ke Mekah dalam musim haji di tahun ketiga dari peristiwa ini, maksudnya ketiga dari peristiwa ini. Sapa sab'una wong 70. Kemudian di tahun ketiga dari peristiwa ini ada 70 orang. Awa salah satu untuk ditambah telu, berarti di 73. Awa khamsatun untuk 75. Wa mra'atani lan wong wedok loro minal qabaili sang biro-biro daerah al-Ausiyati kampung Saud wal Khazrajiyati lan bangsa Khazraj. Jadi pinter saya berjanji. Jadi memang khilafnya ulama antara 73, 75. Yang jelas diantaranya adalah 2 perempuan. Semuanya itu dari kabilah Aus dan Khazraj. Fabaya umangka bi'at sapa kanjeng Fabaya umangka padha bi'at sapa wong akeh ing kanjeng Nabi. Mereka berkomitmen mati-matian bela kanjeng Nabi. Akhirnya wa ammar lan utus wa ammar lan ngangkat pemimpin sapa Nabi. Tadi kan orangnya 70, gaweya 70. Wa ammar lan ngangkat pemimpin sapa Nabi alih ing atas wong 70 isna asyara ing wong 12. Nakiban Khalid jadi pemimpin. Nakiban apane pemimpinnya? Jahasihatan sak kalimat. Jahasihatan tegese pemimpin pengatur, suratan tur para pemimpin. Itu maknanya sama semua. Nakib dia pemimpin, jahasihar dia pemimpin, surat dia pemimpin. Itu artinya Nabi ini kados Nabi Musa wa ba'atsna minhum musnai asyara nakib. Jadi Nabi seringnya kalau bikin kelompok itu 12, gitu. 12. Misalnya orang 1000 ya dipimpin 12 orang, orang 70 di karena tadi ya mungkin tabarruk sampai jumlah bulan kan 12. Makanya Nabi seringnya gitu kalau ngangkat pemimpin 12. Kasus zaman Nabi Musa wa ba'atsna minhum musnai asyara nakib. Nabi juga sama. Dari 70 orang itu yang dianggap pemimpin bintang isnai asyara 12. Fahajara mengko dadi hijrah ilahi maring penduduk Madinah min Makkah saya Mekah apa zulmillah sapa kang duweni agama al-Islamiyah kang bangsa Islam. Ketika Madinah sudah makan banyak sahabat yang akhirnya hijrah ke Madinah wa faruqu lan padha misai sapa wong akeh al-awtana ing pira-pira daerah asal waton robbatan krana seneng fima ing dalam perkara iddah kang den sediakno apa maliman maring wong hajaro kang ninggal sapa man al kufra ing kekafiran wa nawah lan ngeduwi sapa wong ing kekafiran. Zaman iku Mekah kan darul kufri, nggih eling-eling zaman iku Mekah berstatus darul kufri. Maka orang muhajirin, saya ulang lagi ya. Mekah statusnya darul kufri apa? Maka orang-orang muhajirin itu pindah ke Madinah. Berarti statusnya apa? Orang yang meninggalkan darul kufri. Paham ya? Berarti statusnya muhajirin apa? Man hajaro darul kufri apa? Man hajaro darul kufri. Maknanya hajaro itu ngeneng atau ninggal. Paham ya? Artinya gini, sekarang nggak bisa kamu katakan seperti itu. Sekarang kan Mekah kota Islam. Justru meninggalkan Mekah adalah hajarul Islam. Paham ya? Zaman itu Mekah itu darul kufri. Leng-leng apa? Maka orang muhajirin, orang mukmin, orang sahabat yang hijrah ke Madinah disebut apa? Hajaro darul kufri. Mana yang disebut liman hajarul kufra wa nawa. Paham ya? Wa khofat lan kuatir sapa Quraisy nang Quraisy ayal haqqa ento nyusul sapa Nabi di ashabi lan pira-pira sahabat kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam alal fawriyati ing atase langsung. Barang sahabat do hijrah orang-orang Quraisy kuatir nak kanjeng Nabi nyusul. Akhirnya piye fakta maru mongko padha sepakat sapa wong Quraisy dikotlihi kelan mateni Nabi. Fa hafiza mongko jaga ing kanjeng Nabi sapa Allah taala mingkejin saking rekodane wong Quraisy. Wa najja lan nyelametna sapa Allah ing kanjeng Nabi masyhur. Jadi akhirnya karena orang-orang sudah hijrah, patutnya Nabi punya kekuatan di luar, apa punya kekuatan di luar. Nah, ono Muhammad pateni wae, tapi akhirnya diselametno Allah Subhanahu wa taala. Prosesnya ngeten wa udina lan den idini sapa lahu maring kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fil hijrah ing dalam hijrah. Faratiba mongko minjen neliti lho minjen maknane neliti terus ing kanjeng Nabi sapa al musyrikun pira-pira musyrik
Liyuridu supaya iso numekakno sapa musyrikun ing Kanjeng Nabi bisa mihim kelaman penyangkaane musyrikin nekakno khiyadul maniati ing telaga kematian. Jadi Nabi diawasi terus yang setiap saat mereka mau membunuh. Paham ya? Yang mereka setiap saat mau membunuh. Maksudnya ngawasi terus dengan niat membunuh. Fakoro sama komiyas sapa Kanjeng Nabi alaihi mengatasi al-musyrikin. Wa nasara lan nyebar sapa Nabi ala ruusi mengatasi sira-sira al-musyrikin nyebar aturoba ing lemah wa hasalan nyawurna sapa Nabi hu ing turab. Masyhur ya. Jadi singkat cerita Nabi ku sare teng dalem ketika orang musyrik ngepung semua daleme Nabi, ngepung semua daleme Nabi, Nabi untuk wahyu ing Jibril dan maca teng awal surat Yasin niku terus kemuliaan Kanjeng Nabi tinggal Sayyidina Ali terus Nabi metu terus apa hatta turab napa hatta turab ala ru'u fihi musyahadil wujuh terus waja'alna napa min baini aydin saddan wa min khalfihim saddan fa akhshaynahum fahum akhirnya Nabi lewat bisa melalui mereka semua karena mereka turu. Jadi donga iku sing mandi mergo Kanjeng Nabi sing donga mbok praktana kowe ora mandi ora usah ijazah. Ijazah Gus gak ngefek apa? Tetep ra mandi yo. Akhirnya Kanjeng Nabi moro gusur mbek Abu Bakar. Wong kafir turu kabeh, barang esuk tangi. Ternyata sening dalem Sayyidina Ali. Nah mereka ya wong profesional. Lha apa mateni Ali wong tujuane Kanjeng akhirnya mengejar napa? Mengejar terus gawe sayembara siapa yang bisa mengejar Muhammad dan membunuh dikasih 100 unta. Nah, terus orang yang semangat ngejar itu jenis Suraqah napa? Suraqah. Lan terus wa amma lan nejo sapa Nabi ghara sauren ing gusur. Ya amma maknane nejo wa amma lan menuju sapa Nabi ghara sauren ing guwa so la wa fajalan bejo sapa As-Siddiq wa Abu Bakar Siddiq fihi ing dalam iki bil ma'iyah fihi ing dalam gusur bil ma'iyah iklan menyertai Kanjeng Nabi. Jadi Nabi menuju gusur dan bejo banget Abu Bakar karena ditakdir yang menyertai Kanjeng Nabi. Wa aqama lan jumeneng sapa Kanjeng Nabi lan Abu Bakar fi ing dalam gusur salasan ing 3 dina. Tahmi kang jaga palhama imu pira-pira manuk dara wal anaki bulan pira-pira napa niku lho angkabut lho laba-laba jaga khimaru ing penjagaane Nabi. Jadi pangeran niku kaya ngono nak ngenyek wong kafir. Mereka pasukan sing gagah berani. Ora dilawan nganggo Jibril Mikail. Mergo nak dilawan mbek Jibril Mikail iku keduren lho. Cara Jibril ya isin maksud aku malaikat kelas top dimusono wong kafir. Jadi cukup di cara Jawane iku diakali mbek trima manuk dara mbek napa? Angkabut. Jadi mlekene ngono ya kok ngono. Nyongkone sing iso ngalahno Amerika iku kan apa senjata nuklir yang di atas milik mereka. Sebelum di corona jadi dunia ora mesti ya. Kaya kowe lho gua gabruwe kok jebule wedi tikus ngono. Sampai sini wong apa? Apa? Jebule ora kecoak melayu. Ngono coak gubre kok melayu. Kaya mereka lho sini wong apa? Nek mulane dari bertabe gandul hamam wa gandul angkabu ta'ala khairil bariyati lam tansus wa lam tahumi. Dewi bertabe wiqayatu wa akhnat an mudha'afatin anil junuti ta Allah iku nek gawe penjagaan iku ora butuh pasukan. Minat duru'i wa an alin minal utumi. Jadi mau ngono tok. Sederhana itu kalau wong menghen. Nah, jadi kan guane Mekah kan mulutnya kan ndak luas. Wong Nabi niku delok sikile wong kafir ku ketok. Abu Bakar kira. Di wong kafir ngadeg-ngadegan didelok kon jero ketok. Gua teng mriku ora kaya gua akbar tuban mboten. Dadi wong mlebu niku sawake ora genep. Mboten kados gua teng Indonesia nganti wong mlebu setengah kilo 100 meter mboten. Buyut kula jenenge Badur Rahman, Abe Basidik. Ki sing makofno masjid mriki. Mulai dari Masjid Ar-Rahman buyut kula Badur Rahman niku. Niku haji kalian Mbah Jilah garwane. Niku nak awan niku ngiyup ning guwa. Iku sirahe dadane mlebu sikile temen njaba. Dadi kepengin tok adem-ademan niku nak awan ngiyup niku setengah badan masuk, kakinya itu di luar. Saking rupeke guwa teng Mekah. Lah guwa sur ki ngoten niku, sampeyan delok teng gambar-gambar guwa sur ketok dirune. Lha iku bayangno mau nyepit tok ngono. Dadi asline pasti ora guwa, wong iso nyepit ngono tok njero watu. Mulane Dewi Abu Bakar lau'at soru
rijlaihim. Andekan mereka ndelok sikile iku laro aula mesti ndelok kita. Jadi umpama gelem ndelok sithik ngono mesti ketok. Ora kok gue Indonesia bener-bener masuk apa? Ke dalam. Akhirnya mereka mampu ana wong, iki mesti ana wong. Satu sing debal, ana wong sarange laba-laba bolong iki awet to. Ora ana jenenge manuk dara kok nyusuh ning lintasane manusa. Lego zandul hamamata wa zandul angkatu ta'ala khairil jariyati lam tansud. Umpama tenan ana Muhammad mlebu mesti sarang laba-laba suwek. Iku lam tansud. Mane iku masuk pintere sing aran burda, terus burda wa dawa wiko ya tuwa di akhnat an mudha'afate minat turu'i wa an alen minal utumi. Nah pangeran jaga nabine iku gak butuh pasukan berkuda, ora butuh pasukan berrompi, mung cukup ngakali yang ngono. Manuk dara mbek angkat. Paham ya, terus niku termasuk mukjizat napa? Kayak matine Namrud. Sampeyan roh matine Namrud. Namrud sing aku pangeran matine iku dileboni nyamuk, ijek nyamuk sing sayape mung sitok. Dadi nyamuk sing klek. Dileboni kupinge nganti mlebu teke. Mergo Allah isin mateni Namrud misale nganggo meteor, kemuliaan lho. Jadi kelana nyamuk sing sengkleh wae. Paham ya nyamuk. Paham kaya kowe lho kan gagah sing mau golek dhuwit ceblok 5.000 sini wong. Gagahe ngono, mun tawakal dhuwit 5.000 lak gedeng digoleki nek ketut. Ora sini wong. Lha kaya ngono kira-kira iku Allah aku pengen melehno ngono. Ya, jadi misalnya Namrud dipateni dinosaurus, kan ijek gaya. Wajar aku kalah mbek dinosaurus wong kewan gede. Mbek gajah ya wajar aku kalah wong gajah gede. Mbek Allah diwelehno mbek mati mbek nyamuk sengkleh bisa. Menawa tidak perlu nyamuk sing wis pilek napa? Bang wis golekno sing paling ino, napa? Paling ino. Ben kuweleh. Apa? Wong ngaku pangeran kok kalah mbek nyamuk apa sengkleh. Menawa nyamuk yo goblok bisa. Kok nyamuk pinter rada terhormat lho dadi. Ya iku pangeran dadi apa wikoya tuwa di akhnat an mudha'afatin minat turu'i wa an alin minal. Hasil Suraqah itu sanggup ngejar Nabi, ya. Cuma para jamu konulimia sapa Nabi lan Abu Bakar minggu saking gua Sur Lailatul Isnan ing dalam malam dina Senin. Wa sallallahu alaihi wasallam ala khairi matiyatin ing atase api-api kendaraan. Maksudnya karena ditemani Abu Bakar. Wa ta'arada lan apa jenenge cara saiki menghadang napa? Menghadang wa ta'arada lan menghadang lagu mari Nabi sapa Suraqah tu Suraqah. Fa betah lam kon jaluk sapa Kanjeng Nabi sing dalam masalah Suraqah ila Allah wa ta'ala ndonga sapa Nabi ing Suraqah. Suraqah itu bisa mengejar Nabi nggawa pedang peralatan lengkap terus Nabi ndonga supaya diselamatkan. Iki jenenge fa betah fi ila Allah wa ta'ala. Bareng Nabi bardonga fasakhat mongko dadi tenggelam utawa ambles apa kawa imu yakbu bihi apa pira-pira sikile jarane Suraqah. Jadi bareng Nabi donga niku jarane Suraqah iku ambles fil ardi ing dalam bumi asul bati kang atos alqawiyati kang kuat. Ana ambles ning gone musim rendeng kan ora krana mukjizat pancen adu yang britokan apa? Maksudnya wong ning bumi atos kok ambles. Lan aku dikejar musuh ambles kan pancen ning britokan paham. Iku akeh tunggal ya napa? Justru ketok keramate atau mujizat iki jaran iku ambles fil ardi as-sulbati al-qawiyah di bumi yang sangat keras. Masyhur. Wa ta'ala la dari Suraqah akhirnya sampai itu terjadi 3 kali. Terus Suraqah minta ya Rasulullah beri saya keamanan, tidak usah mati ketelan bumi, tidak usah mati ketelan bumi, tapi saya menjamin akan mengawal kamu. Akhirnya wa ta'ala njaluk sapa Suraqah ing Nabi al-amana ing atat aman. Jadi jawab ya Kanjeng Nabi, sudah Suraqah, dari Suraqah, aku ora kepengin mati mat. Ya tentu tidak jangkar, aku gak pengen mati, tapi aku di komitmen nak mbok sepuro, aku jaga kowe. Kanjeng Nabi ya nuruti wae. Di antara nuruti akhirnya Suraqah sing wis ketemu Nabi bareng ana pasukan wong kafir berikutnya nyusul dari Suraqah ketemu Muhammad 3. Hasil dekne cara saiki iku mengalihkan pasukan kafir yang berikutnya mau ngejar Kanjeng Nabi. Walhasil Nabi yo ngamalno Suraqah, tapi Suraqah yo dikomitmen ngamalno Kanjeng Nabi. Jenenge wa ta'ala lan jaluk sapa Suraqah ing Nabi al-amana ing akad aman famana kama kemaringi sapa Nabi ing Suraqah iya yo ing akad aman. Kula waca niku 3 atiri insyaallah sesuk khatam. Terus sesuk nak khatam terus kula ganti tiba napa? Kula ganti tiba. Mesti kula bolak-balik matur ya.
Pokoknya kitab madaih, guru-guru kita utamanya Mbah Mun paling seneng berjanji min haitsul ilmu napa? Min haitsul ilmu. Dari segi sepuh barokah ini tiba napa? Kemudian ikut ditiru min haitsul isku dadene brontone Kanjeng Nabi sintut duror sehingga sesuai bofiro kadaris diwaca napa bofiro kadari mbok khatam mbok ora mbok paham mbok ora penting napa? Ora penting, penting ngaji napa? Maksa paham malah gelo napa? Apa kebangetan deh, pokoknya urip urip banget. Pokoknya apa? Paling tak paham. Gus Pak coba berjanji. Mesti kan paham lumayan. Isine opo ngelem Kanjeng Nabi. Wes. Lah yo piye? Lah ora piye. Oh ribet napa? Ribet. Lah nek dituntut paham sing tak kok. Lah pokoke paham nek nuntut wong paham. Padha ora paham yo tuntut-tuntutan biasa wae. Saya berjanji memang luar biasa karena apa? Memang beliau sangat mengagumi ilmu. Mulane beliau itu detail ya. Nabi untuk wahyu umur piro ya dia detail. 40 tahun kurang atau 40 tahun dua. Mergo piye pertama ana wahyu bulan Ramadan, apa? Sementara Nabi lahir iku Rabiul Awal. Berarti nak turune Ramadan kemungkinane 40 tahun kurang 8 bulan. Mergo poso, Syawal, Selo, Besar, Suro, Sapar, Mulut. Berarti 40 tahun kurang 7 bulan. Nah, karena wahyu itu disepakati ulama Ramadan. Atau 40 tahun lebih 7 bulan. Karena malah luar ya. Karena nak dihitung Nabi lahir Mulut, berarti Mulut, bakso Mulut, Jumadil Awal, lahir Rejab, Ruwah, Poso. Ya sama kan? Berarti 40 tahun lebih 7 bulan. Ya lala pas tengah-tengah ya. Ya kan? Kalau balik ini malah ya. Wahyu itu kan bulan Ramadan. Nabi lahir Mulut. Nah, berarti kemungkinannya Nabi nanti wahyu bulan Ramadan apa? 40 tahun kurang 7 bulan. Mereka apa? Ramadan, Syawal, Selo, Besar, Suro, Sapar, Mulut. Berarti Mulut ini kan pas 40. Berarti ketika Ramadan 40 urung genep. Iku wis entuk wahyu. Atau Ramadan setelah genep 40. Berarti apa? Jumadil Awal, apa jenis Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rejab, Ruwah, Poso. Jadi foto-foto 7 bulan. Paham itu? Ya itu detail ya. Termasuk detail imam apa? Darjana. Dekati 40 atau 40 lebih. Pamaroran liwatan sama Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di Kudaidin ana ing kampung Kudaid. Nggih kados sing kula terangno wingi nggih wong Arab riyen, nggih wong Arab napa riyen niku nak lunga iku cukup nggawa unta sing nyusui, sing apa susune kathah, mbek sangu wedhus. Dadi mulane nak untane niku sehat, otomatis ora perlu perlengkapan betul napa air minum mergo kok anggar lesu utawa anggar ngelak, wong-wong niku do ngombe napa susune unta. Begitu juga tentang kambing. Mulane masyhur ketika Nabi nyedelik teng Budi Sur niku putrane Abu Bakar nggih jenenge Asma binti Abi Bakar mbek Abdullah bin Abi Bakar kuwi mbok angon napa unta. Lah mbok angon unta iki mergo minangka Nabi iku butuh asupan sing rupa susu napa unta. Paham nggih? Makanya Nabi ketika ning perjalanan butuh satu keramat yaiku beliau liwat ketemu Umi Makbad. Umi Makbad iku wong sing kangelan uripe mergo wedhuse niku susune mboten medal. Wes susune ra metu Nabi liwat Abu Bakar kepengin dituku. Cara Jawa pokoke nduk aku pengen tuku susune wedhus iki. Jare wong iku susu ini sudah lama tidak keluar. Terus ditinggali Nabi didongani terus gancar napa? Gancar. Itu sangat berarti bagi wong Arab sing uripe ning padang pasir. Dadi ojo bayangno ning kene, kok muni sumur yo ribet. Wong Jawa kok bayangno wong Arab wong ora Jawa kok bayangno Arab. Ora ngono carane mikir gak ngono. Angel temen kandanan itu. Ya nang saiki yo malah enak, saiki malah enak go mobil sak ngombene sewangu ning jualan ana warung mangan glegeken bariku rokokan, bariku jamak salat, bariku bengak-bengok. Ya nang saiki ora ana urip ngene iki ora ana no. Tapi dulu itu sangat berarti lunga iku syaratnya nggo unta sing susune nembe kathah, wedhus ki ngoten. Nah kok ning perjalanan teh tukune ya tuku wong sing lagi nggo wedhus sing susune kathah. Nek susune gak metu iku masalah besar karena itu kehidupan. Ya, susu bagi orang Arab itu apa? Kehidupan. Paham ya? Nek ning desa-desa kan cukup mobil belik ngono wae.
Wa maralan liwatan sama kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di Kudaiden ana ing kampung Kudet ala Umi Ma'badin ing atase liwat ning Umi Ma'bad al-Khuzaiyati kampung saka bilah Khuzaiyah wa arata ngersakno sapa Nabi idya alahmin ing tuku daging awalabane ing tuku susu minha saking Umi Ma'bad. Falam yakun mongko ora ana apa hibah uga simpenane Umi Ma'bad lisein maring perkara minggali ka saya mengkono laham lan makan. Kot hawa kang teman-teman nanggung sapa apa iki lasek apa hu ing sayin minal laban. Jadi walhasil otot hawa kang nyimpen apa khidauha hu ing sayan minal laban. Jadi kamane mbah kula tumbas susu jare-jare Umi Ma'bad aku ora duwe simpenan beras wedhusku dhewe ora tau napa metu napa susune. Sanazara mongko ningali sapa Nabi ilasatin maring wedhus fil baiti ing dalem omah. Qad khallafa kang teman-teman ngrepotno ha insat apa aljudu kerepotan anira iyati saking pangunan. Delok wedhus kuru-kuru potongane ra tau mangan, susune ya kempes, artine ra iso diperah, ora iso napa diperah. Fasta'dana mongko ngizini sapa fasta'dana mongko njaluk izin sapa Kanjeng Nabi. Fasta'dana mongko njaluk izin sapa Nabi ha ing Ummah Ma'bad fi khalbiha ing dalam ngepoh sat. Fa'adinat mongko ngizini sapa mar'ah, tapi niate ngenyek. Jadi terjadi Kanjeng Nabi karuan susune kempes wedhuse kuru. Jadi wis wedhuse kuru susune kempes, terus susune kempes wedhuse kuru. Lah kan logikane kan ngono, nak wedhuse kurang mangan otomatis susune kempes. Terus jare Nabi, gak apa-apa Mbah, kula tak sing ngepoh susune. Wis ora apa-apa ya. Ora apa-apa tapi ambek ngamuk. Wa qala kan ngucap sama Ma'bad, "Laukana biya khalbun asabna." Nek katono ora tak kei ilmu ora. Ya pertama itu izine tapi niat ini. Wa qala kan ngucap sama Ma'bad, "Menawa cerewet ngono, itu tuwa cerewet." Ya normal, itu normal apa? Ya mangkel lho, ya misale sampean misale bakul susu wedhuse kuru karuan ra ono susu ini sono tamu, mbon aku lho tak sing ngepoh. Cara kowe lah sing ngamuk kan. Ora tau mesti ngamuk. Lane laukan lamun ana iku biya insat apa khalbun susu la asopna mesti ngekeki kita ing khalep. Nek katono tak kei lho, fucuk ngono. Terus akhire ya mau ngizini tapi niatnya napa? Ngizini tapi niatnya. Betul dulu. Ya tentu roh nak Nabi orang yang luar biasa. Akhirnya famas paham kang ngusap sapa Nabi ad-dur'a ing poan. Dur'a iku wadah susune niku napa minha sanging sat. Wadah alam dungo sapa Nabi Allah ing Allah maulahu ya bendarane Nabi wa waliyahu lan kekasih Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi enak ae para pangeran. Jadi susu wau ditekel kemudian Nabi dungo ning Allah taala fadar mongko langsung apa jembar atau deres apa laban. Fahalaba mongko ngepoh sapa Nabi wasakolan nyirami sapa Nabi to ngombeni kulan nalqomi warwa. Dadi wong Abu Bakar wong sing ning tangga-tanggane sing delok wis ngombe kabeh. Susu wedhus iki sakmono. Semahalaba mongko li ngepoh Nabi wa mal ala ngebek sapa Nabi alina ing wadah wa qadara lan ninggal sapa Nabi ing iki lagi ana ing sandinge Umi Ma'bad ayatane ayat daliatan kang pertelo. Dadi susu wedhus utawa susu unta wis kempes kuru. Paham ya dipoh Nabi tak tangga-tanggane iso ngombe kabeh. Bariku Nabi cara bekal wajahe napa? Cara saiki ya kliken nabi riyane mboten kliken. Pokoke wadah dipeki mek Nabi terus Nabi meneruskan perjalanan. Tapi Nabi otomatis wa qadaruhu latiha ayatan jaliyah tentu itu jadi peristiwa yang jadi ayat yang luar biasa. Wedhus kuru kok ngatono susu sing kena diombe sak masyarakat kono. Faja amung kota sapa Abu Ma'bad Abu Ma'bad itu bojone Umi Ma'bad. Waro ala ningali sapa abad alaban ing susu. Faga mengko dadi kopihi lawan apa ala dibuka wa ila aqsa maring puncak-puncak gawa. Dadi mulai susu wadah ning wadah-wadah wadah. Iki untuk susu kondi ngene. Ngono nak cara kowe gak tuku ning Bomarot. Ora ana dol-dol iki maksud paham ya. Kuwaget susu wadah apa akeh. Untuk kondi. Wakalan dawuh sapa Abu Ma'bad anna laki hada. Iki kondi. Tos wala halu baran ora ana unta sing apa metu susune mujud bil dating dalam umat tapi do kang metu apa halus dikotrotin kelawan sak tetes labaniatin yang basa susu. Wong wedhus semontamu wingi aku pengen apa ngombe susu wae tak peres sak tetes ora metu kok iki pirang. Faqalat mongko jawab sapa umum maksud marrobina rajulun mubarakun maro liwatan bina ing kita sapa rajulun wong lanang mubarakun ngamberkahi. Kada wa kada kok mengkene jismanu fisike rajul. Wong nggo wanteng resik sopan. Wa maknahu prilakune ya apik sopan. Ora kok njaluk tok karepe ya tuku. Ora gratisan lan ista'am.
Wong yang ganteng, dan syaratnya Nabi kudu ganteng. Lane wong elek wis ra warasatul anbiya. Oh syaratnya Nabi ku fisik ku ganteng. Terus pinter. Dadi nek elek syaratnya ana warasatul anbiya kudu pinter. Dan orang ganteng ra pinter ya 11 wis apa? 11. Tapi yo urip menawa. Akhirnya cerita, mau ana wong ganteng liwat, wis tak kandhani susu entek ra ngandel, pamit ngepoh, tak izini, jebule iso tenan gamane. Dadi asline pertama yo niate kenyek. Ngono sak ora percaya, mun jenengan jebule tenan. Akhirnya disifati apa marrabina rajulun mubarakun kaza wa kaza jismanuhu wa fisiknya seperti ini, perilaku etikanya seperti ini. Jadi makna itu lebih ke perilaku apa etika. Nah, jisman itu fisik. Wong ganteng perilakunya juga ganteng. Terus fakola mau ngucap sapa Abu Ma'bad hadza sahibu Quraisy. Oh, iku wong Quraisy sing saiki dadi rame gunjingan ning Quraisy iku wong sing maklumatkan diri sebagai nabi. Wa aksama lan sumpah sapa Abu Ma'bad dikuli aliyatin lan saben-saben komitmen di annahu lan sak temu Ma'bad laura'a lan ningali sapa Abu Ma'bad ini nggih. Wa aksama lan sumpah sapa Abu Ma'bad dikuli aliyatin lan saben-saben tenanan aliya manen tenanan. Mulane diarani sumpah ilah, sesuatu sing tenanan sing serius. Bi annahu lan sak temne Abu Ma'bad laura'ahu la amanat bi. Wah iku nak wong gantenge ngono wis ora liya, iku mesti wong sing saiki dadi gunjingan ning Quraisy. Yaiku wong sing ngaku nabi atau maklumatkan diri sebagai nabi. Demi Allah, nak aku ketemu dekne mesti iman. Iki apa laura'ahu la amanat bi wattaba'ahu wa dana. La amanat ini iman sapa Abu Ma'bad bi lan nabi wa taba'ana sapa Abu Ma'bad bi nabi wa dana lan marji sapa Abu Ma'bad bi nabi. Kemudian setelah roh mukjizat Nabi, beliau berkomitmen, nak aku ketemu pasti iman. Boning walhasil di antara sejarah Nabi napa teng perjalanan itu sangu ngangge susu sing saking Ummi Ma'bad dan Qabilah Khuzaiyah akhirnya do iman mbek Kanjeng Nabi. Mulane nanti suatu saat ada cerita ketika Qabilah Khuzaiyah itu bela-belani Nabi mati-matian mergo roh tipake kramate atau mukjizatnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi nanti ketika Sulh Hudaybiyah Nabi kan dilawan wong Quraisy. Niku sing dilo mati-matian suku napa? Khuzaah. Lan niku daerah Abu Ma'bad kalian Ummi Ma'bad. Paham ya? Mereka itu sing mati-matian iki laura'ahu la amana bihi wattaba'ahu wa dana. Wa qadimalan rawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-Madinah ing Madinah yaumal Isnin ing dina Senin sania asyara syahrul awal. Jadi rawuh teng Madinah itu sama dengan tanggal lahirnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya dina Senin tanggal 12 bulan Rabiul Awal. Wa asyraqat lan dadi bersinar bi sebab rawuh Nabi apa arja'uha pira-pira pejajane Madinah azzakiyatu kang bersih. Jadi walhasil Madinah menjadi ceria karena kerawuhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan disambut apa tola al-badru alaina. Niku teng kitab-kitab diterangkan cah cilik-cilik niku do nyambut. Terus zawatil khudur. Nah niku dadi wong Islam ekstrem nemen-nemen cawe wedok perawan-perawan sing selawase ra metu do menek ning gone napa jeneng sutuh niku napa? Niku lho omah sing dhuwur lho. Pokoke teng kenteng. Kok ketak aku nang arep mosok nang kenteng malah perkara. Pokoke menek ning omah lho. Padahal iku zawatil khudur wong wedok zawatil khudur sing apa pingitan iku do metu sedanten. Medal sedanten. Waduh dadi lanang wedok cilik medal sedanten nyambut teng perbatasan Tola al-Badru alena min saniyatil wada masyhur. Lalu itu sing roh pertama wong Yahudi. Pas Nabi kuwatir wong Ansar wong Yahudi. Kok dene paling familiar roh sifate Kanjeng Nabi. Ku balamu sembarang-barang teko ngono tok komentar. Mulai. Yahudi itu mulai. Aduh. Pertama dene sing roh. Lah wong Ansar iku sing lugu-lugu malah keliru. Nyongkone Nabi ku Abu Bakar. Mergo Abu Bakar luwih sepuh kan wis napa wanen Abu Bakar. Ribet-ribet wes akhirnya rame nih Tola al-Badru alena warang Abu Bakar ditongko bareng ono sing luwih ganteng iki kudu ribet-ribet jane wa asraqat bi arja'uha zakiyah wa talaqalan mapaku ing Nabi sapa Ansor pira-pira wong Ansor wa nazala lan singgah sapa Nabi di Kuba ana ing daerah Kuba wasa salan gawe dasar sapa Nabi atau mendirikan sapa Nabi masjidah ing Masjid Madinah yaiku ning Kuba ala takwa ing atase dasar takwa ning Allah Subhanahu wa taala. Dadi kamane Nabi pertama rawuh kegiatan pertama damel masjid.